Raden Prayitna semurire eka balik titiyoning kandaya nipin wonten apa Gus kok mandeg mangu wah Petruk kaya antuk sejatine madu rasane atiku lho lirik aku wis bisa nemokake patunjalane para Pandhawa. Lho lha pundi? Teng ngarep nika ning alas go liwati wong ora ana apa kuwi. Wah, jebul. Patunjalan sing digawe karo Prabu Jayalengkara kuwi patunjalan sing kasatripan. Mula kowe kabeh ora bisa ngerti. Wah, yen ngoten ampun sakesuwen. Enggal diluari kadang-kadang di para Pandhawa kenjenengan ugi saged kuwal saking panandang menika. Ya Petruk, njaluk pangestu Petruk. Nemokake patunjalane para Pandhawa kadang-kadangku Pandhawa. Merkudara Janaka apa dene Yayi Puntadewa. Wah, iya. Dulengan aku ngatrike gedene panuwun kowe bisa ngluwari penandhange para Pandhawa. Ngaturaken gumepan Mangka Prabu saged ngluwari para Pandhawa. Ngaturaken aku nyimpan Mangka Prabu saged ngluwari kula sakadaya. Awit wektu dina iki mau aku uga kena karti sampeka aku wujud macan. Aku bisa uwal saka panandhang lamun bisa nemokake pakunjalane Yayi Prabu Puntadewa sakadang. Saniki wekdal samenika kula pun angsal wewenane Jawata saged maliyakaken para kadang-kadang kula Pandhawa. Inggih syukur bejo sewu Kaka Prabu. Lajeng Kaka Prabu Bathara Kresna wonten pundi? Wah, aku dhewe ora ngerti. Tresna sinaing manggelung mangrep mining cakrandira kumitirane ngasta aneng ngasta
Nyai Prabu Puntadewa sakadang sampun waluya tengah jati. Kawula nuninggi Koko Prabu awit saking pambudidayane Koko Prabu Mandura kula sakadang saged wal saking pakundaran menika syukur bejo sewu menawi mekaten. Wah, Nyai Kresna iki mawon ngendi? Saben-saben ana perkara ning njero lunga tanpa ninggal tilas marai bingung pun kakang. Koko Prabu sayektosipun menawi sedaya menika kapikut boten wonten ingkang badhe pados upadi sarana murih rahayuning negari. Wah yo ora dadi ngopo nanging aja kaya mangkono maneh Kyai. Kawula nggih Koko Prabu. Lah iki Kakang Semar ngendi? Menika kula uga boten mangertos prayogi wekdal menika monggo enggal budidaya wonten pundi papanipun Ki Lurah Semar? Wah, yo tak tutke Kresna. Titiyani kondo yandi Kakang Semar wonten dawuh sinuwun Kakang Semar wektu dina iki ora mapan ana ing Karang Kadempel mapan ana ing endi? Kula munggah wonten ing kayangan Mundaran Dirbawana nyuwun bantu kalih Sang Hyang Wenang. Banjur supayane padhang perkara iki Kaki Wenang maringi pikoleng kados pundi? Aturipun Kaki Sang Hyang Wenang menika penandhang niku kudu disandhang. Lelakon menika kudu dilakoni. Lelakon menika tanggung jawab sampeyan kalih tanggung jawab kula. Mila wektu dina iki monggo dirampungi penandhang menika sinuwun. Ya Kakang Semar tak dodho. Penandhang iki pancen tanggung jawabku karo tanggung jawabku. Yen manut ayo dirampungi bareng-bareng monggo kula dherekaken.
mateni ana ing karang kadempel Pak. Mereka badhe kula pisungsuraken kaliyan Ibu Betari Durga. Swados Kanjeng Ibu Betari Durga ing mejahi Kiai Semar Badranaya Pak ya. Kacarita nalika semanten Pandya Betari Durga ngasta wujuding jemparing arsa ditamakaken dening Ki Lurah Semar. Dene Ki Lurah Semar Badranaya menika namung pujan sanalika badhe dipun tamani jemparing ilang kakedhewaken kagiat kagura kawekasan. Mati tenan wektu dina iki kowe Kakang Semar. Boyong Kiai Semar Badranaya Pak. Lah kok saiki malah ilang kakedhewake. Wah, nyemanggaken Kanjeng Ibu. Sangertos kula ingkang kula beta wonten ing negari. Boto Sarémbak menika Kiai Lurah Semar ingkang sejati. Iki mawon mung pujan ya Jayalengkara mung pujan Pak. Yan. Yo, aku diapusi para Pandhawa. Wah, yang jebul Kiai Semar Sintaboyo ning Boto Sarémbak Kiai Lurah palsu yo. Semar, para Pandhawa, ayo nono Prabu Jayalengkara. Kanjeng langit gelap-gelap lir tinjange ngaris trisang maweh gandrung Jayalengkara. Wah, Pandhawa wis ngapusi karo aku. Nih, Lurah Semar katon bakal tak nggo macak batange. Ah, iki sing jaluk.
balik titiang Gondoyoni. Kakang Semar. Kaya ono pengamuke Prabu Jayalengkara. Kula dhewe sing maju. Kowe semingkira nek ora kepengin kena gaman iki Pedro. Sampeyan ya iso manah kok iki oleh Anoman. Terus wong tuwa namake wis ora permono kok arep manah barang. Kowe semingkira nek ora semingkir mah tak panah sisan gundulmu. Ya tak ngalik. Pasan Jemparing Guntur Geni kaliyan Kilurah Semar Prabu Jayalengkara sanalika nglumpruk tanpa daya badar sejatining wujud Prabu Jayalengkara badar Bathara Kala Jemparing Guntur Geni badar Bathara Guru. Sampeyan sampun badar jatining wujud ya kala wektu dina iki kula uga wis mbiyantu marang jeneng kita anggon kita bakal mangan para Pandhawa utawa para Sukerta nanging wektu dina iki ulun ora bakal cawe-cawe perkaramu kita bisa mangan para Pandhawa sakarep kita ora bisa mangan para Pandhawa uga sakarep kita wis ulun makayangan kala
Wah, Kyai Semar. Aja ngalang-alang ki anggonku mangan para Sukerta utamane para Pandhawa sing dadi panganku. Gundulmu atos. Kowe ngarani bendaraku Pandhawa kae Sukerta napa piye? Pandhawa kae 5 lanang kabeh tegese kuwi Sukerta. Tak sejarahi nek kowe ora ngerti. Tak omongi nek kowe ora doh. Bendaraku kae 5 cacahe lanang kabeh bener sing dadi antunune. Kae beda ibu tamongi. Kae beda ibu. Oh, beda ibu to. Tak kira nek padha. Kae Ndara Kuntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Kuwi sak ibu. Ya kuwi Dewi Kunti Talibrata. Lah, Ndara kembar kae anak madrim. Nek kowe ngarani Pandhawa kuwi Sukerta kowe luput. Kala wah, lha terus bagus ngelewo. Saiki kowe gelem bali ora? Kowe wis gawe reredu anggonku arep bangun desa, kowe wis gawe bubrah kahanan Karang Kadempel bali ora? Nek kowe ora bali kumbala geni wah aku tak bali kok. Wonten dawuh Prabu Jayalengkara jebul Badar Bathara Kala senjatane guntur geni uga Badar kaki nggih ning sekedar niku kae kok sik ndak slamayu kae kok arep neng kebonan apa arep neng uyuh? Oh, saiki milih. Kakang Semar dia. Aku patuh Pak Kakang Semar aku wegah. Yen kowe wegah oh bali yo nek ora gelem tak kumbala geni aku bali Kakang Semar. Sena kumregut hangyuring maring kumelebing tirta sumundul wentes bing tripol nopo nika sisa-sisane Angkara kula pasrahaken panjenengan Gus aku dhewe sing maju.
jagat tumungup-mungup maneng sapucah ing bukit marbang suwiran kena soroting surya mega lan gunung gunung. Sampun paripurna lelampahan menika Semar bangun desa. Matur nuwun nggih Bu, sampun paring biyantu anggen kula gadah damel bangun desa Karang Kadempel mriki. Wah, yo Semar. Suwa Sudira jayane kang ngarep. Rahayu Gus. Sing elek padha dibuang, sing apik padha digoleki. Ndoro. Yo Kakang Semar.